Mas. Malam hari ini kita jumpa lagi di Polsek Prambon. Alhamdulillah luar biasa. Tepuk tangan untuk Polsek Prambon. Nggih, tepuk tangan dari Bapak-bapak Polri yang selalu peduli dengan budaya Indonesia. Ini Mas Kangko. Jadi tidak mengurangi rasa hormat saya. Sungkem kula kagem beliau Bapak Kapolsek. Pak Ridwan. Alhamdulillah dan juga seluruh jajarannya dari Kapolsek Prambon Mas dayanipun. Mula dalem niku dipun lenggahi Kyai Prambon. Ini menjadi fenomenal yang luar biasa. Kok iso fenomena? Setelah saya berkeliling-keliling mulai Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Jawa Barat ke luar pulau. Penonton yang menanamkan kondusivitas yang tinggi, selalu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ini penonton Prambon yang bisa diacungi jempol, mengangkat harkat martabat buat masyarakat Prambon. Niki Pak. Betul. Saestu ngeten iki nek mboten Polsek Prambon sinten melih sing ajeng gelar budaya coba. Kepara nyoto. Inggih, penonton ya didumi kopi sitok-sitok ngeten niku. Mosok didumi kopi? Lah niku diderke niku. Wih dodol ngawur ya, Pak. Bisa didumi. Ngedumi wong sakmene iki entek pirang ceret mangsane. Mula alhamdulillah mugi-mugi sedaya piyayi-piyayi ingkang hebat, bapak-bapak pejabat yang luar biasa, yang berkualitas dan berkuantitas, ini menjadi pengayom dan pelindung masyarakat. Tetap menika presisi kepolisian yang harus ditanamkan, Mas. Iki mula ini menjadi percontohan bahwa iki lho, saatase pelindung dan pengayom masyarakat, ning ora kok ngayomi masyarakat tok, ora melindungi masyarakat tok, tapi juga ngayomi dan melindungi budaya terah dari Jawa, wayang kulit. Mas. Ya, betul, niki, betul. Mulai yen kula nyambut gawe nek teng mantu kula biasa. Mantu biasa ya? Sunatan biasa, syukuran biasa. Justru yang membahayakan itu kalau kita ditanggap TNI Polri ngeten iki. Lho kok iso membahayakan? Kudune aman to malah. Iki ngomong sak ngomong pasal ya, Mas. Pasal ki engko, kamu kok kene nek pasal Warujaya, nek pasal Nganjuk, kayak pasar ngawur kayak pasar. Ayo kuwi. Tuh apuk manuk sisan. Lho. Engko nek nganti kelaran ya susah. Mas Joglutuk menika kayak wedi omong eta ya, kae. Loh niki mboten wani omong. Ha iya. Mantan tahanan ngriki to niki. Apa iya? Masa tahanan Polsek Prambon to? Niki to, Pak. Lah kayak dalam tersangka kok perkara apa? Loh, lah pripun? Piye? Niki niku nun sewu, dodolan lemah dadi kasus. Dodol lemah kok dadi kasus? Ora kasus piye terah lemane tanggane kok iso. Oh, lemane tanggane to. Kok iso kono, titele NP, Pak. NP ki apa? Narapidana. Niki ya ndek ngomong. Sampeyan kok nek nganti ngomong salah dari bapak-bapak dari jajaran kepolisian tidak berkenan. Kamu menyinggung privasi kepolisian. Itu ada ranah hukumnya loh, Pak. Oh iya. Kena pasal kowe pencemaran nama baik kono pasale. Nganti kecekel kowe kena pasal 310. Apa kuwi? Pencemaran nama baik, Pak. 310. Nggih. Wah, hafal men pasal. Loh, saya tuh mempelajari. Wong yen kepengin pinter, katam leh maca Quran utawa ngaji, yo srawunga karo kiai. Wong yen kepengin ahli hukum yo pintere kudu srawung karo wong sing ngerti hukum. Iya. Niki nek jenengan kula lakoni disiplin. Ngopo? Awake dhewe ditanggap ya teko. Nek nganti ra ditanggap teko, niku masuk ke pasal 378 KUHP. Apa kuwi? Penipuan. Oh. Sinau, Pak. Kayak apa ora pasal? Ora mungkin wong panganane kuwi entung kok iso. Lah ngene iki lak jelas teruji to. Ana rega ana rupa ya. Nggih no. Kok nganti sampean ngapusi, colong jupuk, mencuri dan merugikan meresahkan masyarakat. Pasal masuk, Pak. Piro pasal piro? 363 atau 362. Pencurian siang atau malam. Kok nganti main ya? Pekat penyakit masyarakat. Iku apa kuwi? 303 KUHP. Oh, dadi harus dirungokne kuwi. Omongan nek perkara pasal. Ya. Boleh kita menjadi komedian tapi secara edukasi babakan hukum harus dipelajari, Pak. Betul. Ngapa sebabnya apa? Ya, sebabnya tahu dihukum kok kowe ya. Telung sasi aku. Blendrang ning jero sel. Jangkrik nang. Ngono entek motor siji kok. Mangsane ndang ngomong, kowe nganti ngomong kena pasal tenan lho kowe. Kowe lek ngongkon aku. Nah, menteleng. Nggih. Iki nek pasale. Lah, mosok mentelengi wong kok kena pasal. Kena pasal 521. Kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik. Rujuk cengelmu kuwi kok.
Ini Pak Ridwan iki ketawa lho, awakmu ketawa. Kowe aja Pak Kapolsek iki memperhatikan lho kowe. Tak kira 521 ki apa makan pitik jan. Makan pitik. Biasa to model bocah kaya kalkun lak ngene iki. Ngono, kok iso Pak Ridwan, Bapak Kapolsek itu lenggah. Bagaimana kamu tahu Bapak Ridwan itu secara non sewu lho. Pak Kapolsek. Lah iya. AKBP. Nah, ngerti toh? AKBP itu jabatan yang ada di institusi Polri itu beliaunya. Kadang-kadang saya itu sebagai seniman itu juga mempunyai titel AKBP, Pak. Bedane nenggon kepolisian karo nenggon dagelan. Nggih, kula ya AKBP tadi jablutuk AKBP kula. Apa kuwi? AKBP menika anggaran kecil budal panggah menika ngoten tadi. Iya. Anggaran kecil budal panggah. Dadi tetep konsisten, Pak. Konsisten. Niki iki kula nun sewu Mas Kanto. Ini kadang-kadang kan awake iki sebagai komedian iki ya kadang-kadang kon banyol lah. Nggih. Ning kula niku baru kali ini saya itu hadir di Kapolsek Prambon dan dandan ya ning mburi di dalam kantore Polsek Prambon. Nggih. Kula flashback akhirnya. Flashback pripun? Mengenal histori dulu. Lho kenapa? Aku tahu besok kenekan iki. Oh, besok kuwi to. Iki mbiyen kan tau di penjara iki. Iya, Ning Surabaya ning. Mbok cerita liyane tong temane ra kuwi yo dadak. Ora, iki menceritakan. Kuwi jenenge aibku mbok buka. Bukan aib. Lek aib itu rahasia, tapi kan ini realita. Heeh, ya bener, realita harus di realita kan pada zaman biyen kan surat kabar ikon dindi kan bukan aib no. Nggih. Kula kelingan biyen. Sik zaman urip ning Surabaya. Lah wis rasa omong. Biyen ning nggone THR dan THR itu masuk di dalam lingkungan utawa zonanya Kapolsek Mendut. Kota. Mendut Surabaya. Lah iki bilyat. Zaman semono Pak Kapolri ini Pak Sutamto. Oh iya. Gencar-gencare memberantas perjudian. Iki bilyat. Iya wis kecekel kae wis ngerti. Wis rasa omong cangkemmu iki nyambut gawe ra. Ora cerita. Ya cerita liyane. Nek pas jagoan lho apa sik tau rungono sik. Ning masa lalu kena nggih percontohan. Ojo nganti. Lah, biyen lelaki bilyat nyewunan kecekel, Pak. Nyewunan. Karena pakai uang. Kan sudah masuk ke judi dan itu pasalnya 303 padha karo sudah menejo kritik. Nah, mlebu Kapolsek, Mas. Langsung dilebokne ning gone penjarane Polsek. Lebokne penjara Polsek lah kok tak endangi. Heeh. Ning jeruji lho. Heeh. Ngene iki malih do ngerti kabeh. Pancen yo serok nyapo iki yo. Nek raine iki dipepene wesi, Pak. Heeh ya. Aku iki njaluk penangguhan tahanan ning gone jaman semono Pak Bambang Dia, Pak Wali Kota Surabaya. Mboten tembus karena itu sudah menjadi undang-undang atau gencar-gencarnya memberantas perjudian. Nggih. Sesuk aku kirim bola sego Padang. Ane jero ki yo mek jangan kacang to, Mas. Tapi kamu kelingan ngene iki. Loh, kelingan. Tapi nuwun pangapunten, Mas. Semua itu lebih baik kita mengawali dari kejelekan akhirnya menuju kebaikan. Iya, betul. Wong ki maksiat oleh ning maksiato nek umpama masuk maksiat berpikir maksiat untuk menuju tobat. Iya to, Gus. Betul. Dadi nek kula riyen niku nyuplek sejarahe Sunan Kalijaga, Raden Mas Said. Betul. Raden Mas Said nika Brandal Lokajaya sing nalika semono ya kondange ora mung nakale. Ya, rampok, ngecu, begal. Begitu pikantuk karomah. Menika pikantuk hidayah. Beliaunya caget ngasta dados Sunan Kalijaga. Wong ki luwih becik saka nakal tur tundane iso apik, tinimbang apik yo tundane nakal. Heeh. Kuwi nek sing andakne timbang diarani mantan kiai luwih becik mantan preman. Ning mantan preman sok kala iso dadi yai, tawaduk tawakal. Betul. Mula Raden Mas Said kaya semanten lampahipun. Dadi Brandal Lokajaya njur diangkat entuk hidayah dados Sunan Kalijaga. Lajeng ziaraken kebaikan. Mergo wis tau nglakoni elek. Lah sakniki kula cakke sapa ngerti kaya Raden Mas Said. Kowe. Nggih no. Lho, hebat. Elek sik lagi apik. Ngono. Lah kok raimu bandene Sunan Kalijaga. Lah ngopo? Katate oleh omong kuwi to. Sunan Kalijaga ki ngrampok, brandal main, menang didum-dumne wong sing ora duwe. Lah kuwi menang 20.000 mbok bathuk dhewe.
Lah yo paitane ngepres kok. Lho, kowe iki ora cocok dadi Sunan Kalijaga. Sing apik Sunan Jogokali. Kowe jenenge lak wong mancing kok iso. Mula alhamdulillah Gus. Saya bangga kepada Bapak Kapolsek, Bapak Ridwan dan juga Ibu Nani. Nani mereka kalih kula pun dangu, Pak. Loh, Bu Kapolsek iki? Bu Kapolsek itu sebelum sama Pak Ridwan itu sama saya sudah lama, Pak. Lho. Kamu jangan macam-macam lho. Loh, kowe kok nek didor cengelmu mbah kowe. Wong Bu Nani itu yang selalu mendampingi beliaunya kok. Pak Kapolsek itu masih setara dengan maratuwaku. Loh. Anggota Polri. Iya no. Apa kuwi? Letkol. Elok, Letnan Kolonel. Mono tuane kluthuk kuwi. Letkol, Pak. Luwih dhuwur lho kuwi. Loh, letkol. Letnan Kolonel. Klet neng kol kernet. Harus saya ngadu. Tak kira letkol, Letnan Kolonel. Tapi anake pun tenganu Mas. Polres Nganjuk. Wah, hebat no. Nggih, nyopet kecekel dek wingi. Cangkemmu. Lah niki dek wingi janipun derajate nggih pun diangkat. Nggih. Kali bapak nu dikudang le kowe besok dadi katresnane wong akeh. Ternyata kula nggih mikir apa ya dadi camat lurah sak panunggalane. Jebule dadi polisi rong dina bar. Bar, Pak. Langsung mergo karnaval. Ucul kambine rong dina tok. Bar. Nyewa kula. polisi karnaval. Mula pikantuk sawab beliau Bapak Kapolsek Pak Ridwan. Ulang tahun yang ke-78. Mula 78 itu adalah tujuan polisi, tujuan keluarga besar Polri adalah mengayomi dan melindungi itu satu. Yang kedua 8. Depankan garda ke depan. Insya Allah Polri akan selalu menanam di hati masyarakat Indonesia. Untuk Bayangkara niki Pak. Mulai dadi wong tua aja waleh-waleh minterke anak. Bapak Ridwan semua para rawuh ini punya angen-angen. Anakku bisa ngluwi wong tua dipinterke. Pendidikan untuk anak nomor 1. Betul, mula anakmu dipinterke ben iso ngluwi apa sing dadi gaweamu. Kecerdasan bangsa itu terletak di masa depan pundak anak kita masing-masing. Betul, generasi penerus bangsa. Leres. Semua anak-anak kita harus kita cerdaskan. Tuh, gitu. Anak dipinterke, Mas. Wong tua mesti bangga. Kuwi salah. Loh. Kok salah pripun toh? Anak pripun Mas Kangko? Dipinterke. Awak dhewe duwe kewajiban ketika kita mempunyai anak dibesarkan, diberikan pendidikan yang setinggi-tingginya. Lah itu. Dengan kecerdasan nggih. Kecerdasan intelijensinya itu. Iya, betul. Ngene. Loh. Senenine iki lho ngomong kamu kok ya apik lho. Berarti jenengan mempunyai program bahwasanya anak kudu pinter, cerdas. Anak jenengan pinter. Anakku 4. Berarti kabeh kudu cerdas, semuanya harus cerdas. Ndarani beda-bedane. Kabeh iki anak iki dianggep padha. Dipinterke siji, pinterke kabeh. Berarti papat kudu pinter kabeh. Anakmu piro? 5. Mbok gawe? Tak gawe pinter kabeh. Yen iso mbanggake wong tua. Berarti pola pemikiran Anda itu hanya pola pemikiran yang short term bukan long term. Kuwi opon. Kata-katamu gawe brem-breman barang iki lho. Lah iki ambune sate kok ngene iso brem lho. Ambune ki sate aku malah luwe. Iki ora sate, iki jarike bakule kobong. Marai sponsor bengi iki satene Cak Digen iki lho. Dadi tak mong iki. Nggih, lek anake jenengan pinterne kabeh. Ya. Itu nun sewu, itu pola pemikirannya Anda itu hanya pola pemikiran yang short term bukan long term. Short term itu jangka pendek, long term itu jangka panjang. Berarti sampean punya pemikiran sing jangka pendek bukan jangka panjang. Dan jenengan yang mempunyai pemikiran yang jangka pendek bukan jangka panjang. Harus bisa meluruskan lho. Weh iso gelar kudu iso gulung. Nggih Mas Kangko. Terus katmu piye? Ngeten. Saya itu sudah melakukan riset selama penelitian ini 5 tahun. Perkara minterke anak. Perkara minternya anak, generasi bangsa. Ya, generasi bangsa yen iso ade duwe anak ki kudu digoblokne siji aja dipinterne kabeh. Iki cah pekok apa piye to iki? Ketoke kakek ngombe pil cengoh saiki. Di mana orang tua itu, nggih tak omongi. Kita harus menyesuaikan diri dan menyesuaikan lingkungan. Tegese, di mana bumi kita dipijak, di situ langit kita junjung. Apa kuat ke dijung langit? Maksudnya ya kaya awake dhewe sebagai wong tua minterke. Salah. Anak iki kabeh dipinter. Aja Mas Kangko, kudu digoblokne siji. Tujuannya apa? Tujuannya ngeten. Mulane kula ngomong short term karo long term, jangka panjang dan jangka pendek.
yen anake jenengan sok ben papat pinter kabeh. Delalaki anake jenengan papat ki dadi dalang kondang kabeh. Ya ora? Ya. Sing sitok ndelah pas rame-rame tanggapan, sing sitok tanggapan ning Surabaya, sing sitok tanggapan ning Semarang, sing sitok tanggapan ning Jakarta, sing sitok tanggapan ning Kalimantan. Padahal 40 tahun yang akan datang, awake dhewe iki wis tuwek secara fisik, secara tenaga sudah berkurang. Sapa kuwi? Sapa sing ngancani ning omah jenengan tumut-tumut dhewe, njukuk mangan ya wis kangelan, ning jeding ya wis kabotan. Sapa sing ngeterin jenengan? Sapa sing njukuk panganan jenengan? Sapa sing nunggu? Sapa sing nggoni? Ayo. Lah kuwi aku wis kalah nek argumentasi ngeten kalah, Pak. Lah terus sing nunggone sapa? Sapa? Ora enek, Mas. Awakmu ya ngono, anakmu limo mbok pintere kabeh. Sing sitok dalan nyambut gawe ning nggone luar pulau, sing sitok ning Jakarta, sitok Surabaya, sitok Semarang, sitok Yogyakarta. Kowe sok ben wis 40 tahun yang akan datang, umurmu wis 80 tahun. Kowe dumut-dumut dhewe ning jeding lan sing ngetene kepleset bongko kowe. Dongane kok ora. Loh ora dongane, tapi kita berbicara realita. Loh, anake kudu digoblokne siji. Kamu harus tanggung jawab. Iya lho, Mas. Lah tegoblokne siji ki nggo apa? Tegese ya ade sok melek tuwek enek sing ninggone ning omah, enek mangan enek sing njukukne, arepe ning jeding enek sing ngeterne. Awake dhewe aman, Mas. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Berarti sing goblok kuwi siji. Sik, Pak. Kudu digoblokne siji. Berarti prinsipmu yen pinter ora mbok kabeh. Ora no. Mbok turake siji no goblok. Ya nek goblok kuwi manut karo sampeyan. Terus nek goblok terus duwe pamrih ning pamrih apa? Ngalap warisanmu. Carane no. Sadurunge ade mati warisan didol kabeh. Ha kowe arep manggon ning ndi kowe? Nurut awakmu lho. Kowe kira tanggung jawab ki. Nurut Mas, masuk ora oleh masmu lah. Mbok ora ngono. Harkat martabat keluarga itu harus dijaga. Oleh ra nunut awakmu oleh ra. Lah kuwi jane karo iki ya pegel kok, Mas. Pegel ya pijet. Wong karo dulur kok iso pegel ki ngopo? Lah kenapa enggak mangkel? Saya tuh membahasakan dengan secara edukasi yang baik. Lho paling tidak itu bahasa dan orientasinya itu kan melihat situasional. Ya wis to, Mas. Ngono lho. Paling tidak bagaimana kita itu bisa mensejajarkan dengan Bapak Kapolsek. Pak Ridwan. Pak Ridwan, gitu loh. Kalau kamu trah saka Jawa, kudune ngerti aksarane Jawane Bapak Ridwan itu apa, gitu loh. Lha saya Mas Kangkung nggih. Apa? Ngono. Menika kalau lagi rame-rame ini di dalam media sosial itu rame-rame ini cek kodam. Nah. Cek kodam itu masuk ke ranah zaman milenial. Tapi awake dhewe iki manggon ning tanah Jawa, dadi wong Jawa ing Ulan Sura, kudu ngerti Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil, wong Jawa kudu njawani. Niki. Awake dhewe wong Jawa kudu ngerti sejatine jenenge awake dhewe yen diterapke basa Jawa ki kaya ngopo. Nun sewu Mas Kangko. Apa ki? Aku ora tau krungu iki aku. Nah niki nun sewu. Nun sewu Mas Kangko. Iya ngopo? Mas Kangko. Apa? Kowe kok nek tolah-tolah jan malah kaya pitik leleken karet kan. Ora. Pak Ridwan. Pak Ridwan kalau dilihat dari trah Jawa, Pak Ridwan menika. Iya. Yang mana Bapak Kapolsek? Menika. Pak Ridwan menika. Pak Kapolsek. Bapak Kapolsek. Iya, Pak Ridwan. Kowe ngripatmu lho. Loh, lah iya itu loh beliaunya lenggah itu loh. Pak Ridwan menika. Loh. Dudi ngendang tekset ngono lho kok iso. Mripatmu ki tak culek lho kowe. Lah iya yang mana? Beliaunya yang mana? Sing dalu Pak Ridwan. Nah, itu. Ora nek sing manduk iki. Berarti kowe iki ya kemeruh kok iso perkemi kok iso. Sing dalu Pak Ridwan. Itu. Bapak Ridwan. Sing ndi? Ya itu kowe ora roh ya itu. Wong kok Bapak itu ahli medsos. Sing ndi? Kalau mensosialisasikan tentang masyarakat selalu Kamtibmas. Kamtibmas. Sing ndi? Mohon izin Pak Ridwan kula aturi jeneng sekedap men Pak. Itu tepuk tangan tuh Bapak Kapolsek. Alhamdulillah. Loh itu. Iki sing darani budaya agama negara dadi siji. Nah ini. Negara seragam beliau sebagai Bapak Kapolsek sebagai institusi Aparatur Polri negara? itu tetap dipakai. Iya. Budaya ngagem blangkon. Kenapa Bapak Kapolsek pakai blangkon? Golek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Blangkon ki lho ngono. Apik bocah iki ya. Blangkon ki ciri khas Jawani. Lah, mergo wong Jawa, Pak Ridwan wong Jawa niki kula uncaki Mas Kangko. Nun Mas Kangko nggih. Iya. Pak Ridwan, ri menika ro. Ro. Rohana cara. Ro. 4. Ro, Pak.
Wan ki wa. Ana Caraka Data Sawa. Songo. Papat berarti wa. Pak Ridwan mateni N. No. Hono. Dua. Berarti songo karo loro li 11. Angkane 1 karo 1. Yen dijumlah loro. Yen kula goleki otak-atuk-gatuk Jawa menika temune jodoh rejeki. Wow. Dadi Pak Ridwan menika ngasta Kapolsek wonten ing Prambon menika ora didohke rejekine tapi didohke bilahine. Amin. Dadi cedhak rejekine. Alhamdulillah. Ki lho Pak. Jawa ya. Jawa. Ulan Sura. Ulan Sura. Sura. Ra wa karo no. Jumlahe 11, angkane siji karo siji jumlah loro. Loro temune jodoh rejeki. Alhamdulillah. Yen mbok goleki 11 yo temu. Jodoh rejeki pati, jodoh rejeki pati, jodoh rejeki pati, jodoh. Wis dadi jodone Pak Ridwan ngastok dadi kepala sekolah Prambon. Kepala sekolah. Pak Kapolsek. Lah yo. Insyaallah akan bisa ngayomi dan melindungi warga masyarakat Prambon sedayani. Alhamdulillah. Oh iya pas men to. Jawa lho, Pak. Jawa Mas Kak. Tiba rezeki. Rezeki kalih jodoh. Nimbali dalang kangko ki kang kiko. Ko ki Hana Caraka. 5 karo koneh 5. Jumlahe 10. Yen digoleki angkane 1 karo 0. Jumlahe 1. jodoh. Wis ketemu judulnya jenengan menjadi dalang sing memberi hiburan kepada warga masyarakat Prambon ing dalu menika. Loh. Ya makasih. ampun. Padha-padha. Ya. Pak Ridwan temune Jawa aksara ra wa karo no. Tiba rezeki lan jodoh. Mas Kang Koko karo ko tibane 10 yo jodoh. Lah dagelane klitik-kluthuk. Klitik ki Hana Caraka 5. To ki 7. 5 karo 7 12 angkane 1 karo 2. Yen dijumlah 3. Jodoh rezeki pati. Ya. Lagi. Awake dhewe sak grup lho iki. Nek rono kowe jejer aku kowe. Dadi iki. Kok ora pas to iki? Dene kowe. Kowe wedi kok jejer karo kuwi. Iki tak golek Jawa kok temu iki to iki. Klitik. Lah yo klitik ki rungono to kupingmu. Lah iya. Kok karo to. Ko ki 5, to ki 7. Yen dijumlah 12, angkane 1 karo 2 jumlahe 3. Jodoh rezeki pati. Ning ora aku tok sing ko karo to. Ha iki yo ko karo to no. Oh iya iki, iya bener. Kluthuk lho. Kluthuk ki ko karo to. Ko ki 5, to ki 7. Jumlahe 12, angkane 1 karo 2. Yen dijumlah 3. Nah kuwi pati jodoh rezeki. Dadi alhamdulillah kula niku oleh rezeki ing dalem menika saking Bapak Kapolsek Prambon. Sik to wong-wonge kok do guyu to, Mas? Iki gumun karo ilmu Jawa kaya ngene iki. Sik ora penak to. Nek aku lak padha kone to, Pak. Heeh, klitik ko karo to. Kupingmu iki kopok karo 5, 12. 12 angkane 1 karo 2. Dijumlah jodoh rezeki Pak. Hati-hati kowe. Yo iki. Dene sampean jajal. Aku iki yo tibane yo 3 jajal. Dadi pati jodoh rezeki. Oh, patine didhisikne, Bos. Oh, lah iki julek kowe. Patine didhisikke. Iya. Oh, sing iki aku duwe rumah sapi iki. Oh ya kudu menang lho. Jodoh rezeki pati. Berarti aku jodone ya ketemu, rezekine ya ketemu, patine keri. Berarti iso nikmati jodoh sing nggawa rezeki perkara pati pasahne Gusti. Betul. Lah nek iki pati jodoh rezeki. Urung nampa jodoh lan rezeki patine dhisik. Es. Pas iki wis ra masalah. Anu Mas Tibak aku mau kleru gitu. Aja ta sih. Tibak aku yo jodoh rezeki pati ya. Kok mlesek lho bahasane, Pak. Tibak aku yo padha karo kowe yo jodoh rezeki pati ya Tibak ya padha. Mulane nun pangapunten muga dalu niki sedaya nabi barokah, Mas. Nggih. Insyaallah niat lan kajatipun Bapak Kapolsek dan seluruh stafipun malam hari ini Mas Jo. Malam ini termasuk tasakuran
kepala desa sekecamatan Prambon. Urunan gelar wayang nimbali panjenengan lan kula untuk menghibur masyarakat. Jadi ini tidak lepas dari para kepala desa sekecamatan. Kula niku diakui maupun tidak, saya itu terah keluarga itu besar tuh di Prambon Ngronggot, Pak, Ngronggot. Tanjung Kalang, Pak. Tanjung Kalang. Nggih, kula niku asli Tanjung Kalang, Pak. Mbah buyut ngriku. Mukidi niku ale kula dulur. Nggih. Mukidi. Nggih. Oh cair rene gitu. Enten ning nasabe beda. Kok nasabe beda? Mriku lak urusan perkara perfilman. Lah kula teng entertain ngeten iki nggih panggung. Perdagelan. Mulane jane bentuke cara perfilman ngeten iki. Masing bentuke rain-rain dagelan nggih mukidi niku. Ning gandeng bocah niku mbeling. Heeh. Dadi nggih tetep ora iso ning panggung. Mukidi menika saka tembung mo kordo. Wis entek kuwi koso-koso. Mangsane. Selawatan sik Mas. Oh kagem. Ben keselamatan sedaya bapak-bapak kepala desa, bapak-bapak Polri, juga semua warga masyarakat di Kecamatan Prambon. Nggih. Belok Pak Slendro. Ngagem pelok mawon, Pak. Pelok mawon. Nggih. Mapunten nggih Pak Kangko nggih. Siap. Niki wong nggih bar ngalap berkah teng kene daleme Gus Baru Zamzami. Pengawasan rutinan niku. Nggih, abahe nggih tindak niki wonten wingking. Apa sinten? Abahe niki abahe bapake bakul sompil pojok niki. Abahe Gus Baru. Nggih. Heeh. Bisa ora? Ayo. Bisa sok kenyih nyawut jenenge iki. Sepi, Mas. Mas Kangko. Bisa apa ora? Bisa. Anu ngagem slendro men, Pak. Slendro men. Kita keco slendro. Mambenge wis pelok kok iki slendro. Pelok tak. Slendro. Sepi, Pak. Ngagem lah. Ayo, Freddy niku sing genter jenenge Freddy. Oh, alah. Padang rembulan. Padang rembulan. Rembulane tanggal siji. Yen pengen urip lumayan, ayo do sregep ngaji. Sarung-sarung ibu-ibu wareng kono nggih. Oke. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin sarung ibu Waranggono. Salah. Piye to? Ibu-ibu ki ya awakmu itu yang bisa dinamakan diskriminasi. Lah pripun? Masa iki ya ibu. Kuwi ya ibu ning bertongkol dua. Wah, kowe ra apal kok mangsane. Iya. Wah enek kok ibu-ibu kok nguyuh ngadeg. Ora enek ya. Anek kesusu ya iso ae. Wong ning pasar ke delon jarikan wis butuh ya ndang ngadeg tur ngono wae. Kluduk ya roh. Iki mripate wong gendakne banci to kuwi. Oh iya. Dadi apal kok iso. Roh titenan wong iso bedakne wae. Pripun? Lek mangan to. Heeh. Lek wong Piyayi Putri. Wong wedok asli yang dahar. Kuwi late mesti melet. Pelet. Tumpang kese. Iya nek lanang langsung. Oh. Lah ki terus buta kok iso. Padang rembulane tanggal loro yen pengen urip lumayan salatmu jangan ing lokro salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah ala yasin habibillah. Mas Putu. Monggo. Piye? Lho. Kok piye ya? Padang rembulan iku lho. Nah, ngono teruske 1 2 njur 3 ngono. Ayo. Lho. Sampeyan itu lho, kok iso awakmu lho. Lho, ya kudune lak gentenan to. Ya. Aku terus ki ora. Ya. Bali-balan langsung jumenglung. Kenyih. Ora kok iso. Piye Mas nggih? Heeh no. Tengen kiwa. Oh iso. Pak, bar tengen terus kiwa. Bar tengen kiwa, gentenan. Gentenan. Seksi panjenengan nggih. Ya, bar tengen kiwa. Kiwa. Padang rembulane tanggal 3 yen pengen urip lumayan
regepono golek ilmu salatullah Yuk Pak, yuk bar tengen kiwa. Ya, oke. Ayo. Ayo sampean ki lho. Iki ra ngrungokne dawuhe Mas Kangko piye iki? Pripun? Bar tekan ndi? Kiwa. Sing ning kiwa sapa? Aku e, Mas. Lah piye to kimu? Lah bar aku e. Lah bar tekan ayo kiwa to. Konsekuensi tanggung jawab. Iya, heeh. Bar tengen kiwa pokoke. Kiwa, bar kiwa tengen. Heeh. Padang rembulane tanggal-tanggal papat yen pengen urip lumayan adono tumindak maksiat salatullah Bar kiwa terus tengen genti. Lah kok wis pindah kono to, Pak? Lah ya piye to ki, Mang? Lah sesuai perjanjian, bar kiwa terus tengen, bar tengen terus kiwa. Lah kiwa kan kiwa, saiki wayahe tengen. Tengen. Sing tengen sapa? Kula. Lah ya awakmu. Kowe lek ngantek ra gelem, iki penipuan to kowe. Pengen masuk penjara lagi? Lagi. Sama. Enggak mau. Jangkrik. Ya. Bakate wis cilik lecet iki lho kok ya. Iya. Jan. Bar kiwa tengen ya, Pak. Bar kiwa tengen, bar tengen kiwa. Padang rembulane tanggal-tanggal 5 yen pengen urip lumayan tindakno perintah agama sayo ning kono ae. Kowe arepe nyelintis nikung komburi. Heeh. Kat nikung lihat. Nikung komburi maksane. Wayakno akeh korban sing mbok tekung saiki. Kuwi jane dagelan kok portal. Ora iso, wong melipir kok iso. Semua itu harus sinergi. Iya, Ngono lho, sing sesuai. diarani awake dhewe iki Penting. semuanya itu harus kompak. Iya. Harus kerja sama tim. Tim, kebersamaan itu penting. Pondasi kerukunan itu adalah kekompakan. Saya itu selalu suportif. Ngono. Wae sapa iki? Sampean. Kiwa to? Nggih. Oke. Ayo nembang. Nembang aku ora masalah, tapi atribut budaya itu harus dipakai. Lho wis jelas ade wong budaya kok. Blakon ceblok iki lho. Kowe iki nek kon Nah. gawe blangkon ki aja diceblak-ceblokke ya ndak digawe. Pancen yo merucut to. Gawe sik lagi nembang. Kaya ndi iki? Kiwa. Lah ngono lho, asing ngono. Ora yak-yakan. Perkara blangkone ora gelem nembang ora bleset. Yo. Lah yo. Nyapa? Bar tengen kiwa. Lagi. Ayo kowe. Lah nyapa ku lho? Bar tekan pundi? Kiwa. Lah iya sing kiwa sapa? Sing kiwa kowe dik. Lah. Iya bajingan iki. Wah, perkara blangkon iso mlipir nggon iki. Lah masalah. Kuwi guyune buater banget lho iki. Kuwi ngenyek ki asline. Kaya iki wong goblok tenan lho. Ngenyek tenan iki. Padang rembulane tanggal-tanggal 6 yen lajimu saya banter apimu kuwi mesti tentrem. Nek sakniki lak genti, tengen ra iso munggah. Bar kiwa tengen. Tengen terus kiwa. Iya.
Jeblok. Ngene apa? Lakon. Wis ngene wae aku lak adimu to. Ya. Bekti karo wong tuwa. Kowe ning kene wae. Loh, nyapa? Wis rasa dadak goleki blangkon. Wis. Kaya ngene ndak mbok golek iki nggih apa iso. Ming perkara kaya ngene lho. Sura lho iki. Sura nyapa? Nyambut gawe kuwi wong Jawa ki. Nyambut gawe apa? Wong kok. Iya, kaya ngene lho nyembah. Dadak blangkone lan Nyembah nyang Gusti Allah. Nyembah ning blangkon. Nyembah blangkon kuwi iki jan ono ora dadak. Ayo sembanan ora tak uncane plafon dhuwur kuwi. Tuwek ora iso ditata kuwi. Kertu kuwi tata iki. Gak. Wis sabar iki. Gus kula ngatur Gus. Wi, yo, turut. Kene diajeng. Suwi ora ketemu malah suwi lamu. Diajeng. Nggih, Kang Mas. Yo kene kowe gawe wirang ning papan kene. Wirang napa, Kang Mas? Pun kakang kautus dening Gusti Prabu Salatikrama kepara nyata kowe malah tumindak sedeng. Nah, apa kowe ora ngerti? apa kowe ora ngerti sejati? Dadi apa kok iso? Kok melu-melu kancane? Lah wong sak. Oh iya. Sida paksa. Kermes, Mas. Ora sanggih kermes. Iso. Nek graji. Kowe kok malah ngraji brutumu malah ngono. Nyekel kentongan wae kowe sik, nyekel kentongan sik. Sejatosipun Apa temen toprak sane graji ki ora? toprak semping ora tukang. Diajeng si Tanjung. Kene. Dalem katimbalan, Kang Mas. Tresnaku sundul langit marang sliramu. Ya gining papan kene pawarta sing ndak tampa yen Gusti Prabu Salatikrama wis tumandha ning papan kene. Ya ngono. Siswa budaya. Ayo, mantan ketoprak kok. Nganjuk iki siswa budaya kondang. Kondang biyen ku tau main ning kono stadion. Rong wulan. Main. Sepi ya kata main. Udan terus. Si Tanjung. Kang Mas. Menika saestu boten leres. Kowe ngerti? Kowe ngerti, San. Golek tumbaling praja Mas Tromplengko gumulut trunggelung. Pendah doyo. Abot-abote aku. Mung ngupadi tumbaling praja kanggo mbuktekke bektiku marang kadipaten. Njur Ewondene. Ku setya lan patiku ndak Si Tanjung, kowe kandha yen kowe ya kandha ya, yen kowe ora kandha ora. Boten, Kang Mas, saestu boten. Nggih. Napa panjenengan boten percantos kalian kula, Kang? Sejatine aku percaya. Jejeg ndasmu kowe. Kena pasal pemancalan. Kowe ngerajan anu penjenengan Gus, penjenengan. Wah, jan iki ganggu toprak. Iki penggemar toprak yo akeh mangsamu kok iso. Ngono. Ayo kono. Ayo kono. Weh, kentongane apik iki. Gusti Putri. Aku dadi apa? Biung Bang. Kentongane apik iki. Loh, kok iso apik pripun, Gus? Kentongane wedok. Lah kok iso? Lha iki. Oh, ada lagi yang lejing kok. Kentongan wedok. Kena pasal permesuman. Tapi Gus, jangan. Ngerti, Pak?
Biyung ban lho. Ya enggak. Kakek tolong anak aku. Dalang stres. Apa? Apa nek ketoprak kok iringane Sagita. Aku salah kok. Salah aku ora petek dong ketoprak. Wayang wong ngerti aku. Bah jenengan yo apa tumon dalang kok ngendangi kok iso ya kene. Ji Tanjung. Kene. Kene. Dak rewangi tetes sing ludiraku kanggo mbuktekke tresnanku marang sliramu. Kang Mas, panjenengan pencetus kalian kula. Ji Tanjung. Kang Mas. Kudune kowe ngerti Kula boten Kang Mas. nganti paling aku kepung. Hei. Yen ing dina iki. Hei. Wah, sik. Ngene, Dok. Iki entuk drama entuk ning aja rene rek. Iki bengi sinyalku api-apike lho iki. Kok mbok ruwogo ngene nek nganti towere. Setahun ra kesenggol wong lanang dadi haus. Iya, aku ya nek sida paksa ngene nek no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho saking pundi? Niki leres dalam Mesti Tanjung. Leres. Yen pangapunten menika dina Selasa wayah sok mekar. Lah, toprak kok ndek utang bang plecet berarti ya nyapa kok iso masane ya. Kowe aja guyon ae to Biyung ban. Kene kakek tolong anak aku ben Gustimu percaya karo aku. Yen nganti ana kedadian kaya mangkene wirang apa sing ndak tampa si Tanjung. Bocah ayu ndak takoni sepisan maneh. Kowe tumindak sedeng. Mas saestu. Piye? Boten. Piye? Apa kowe ora ngerti? Sak pergatianing para nayaka praja mangerteni yen kowe tumindak sedeng. Yo gini kowe ora kandha bloko. Kowe tumindak sedeng ora? Boten. Kowe tumindak. Aja telat to, Mas. Des bareng. Ayo. Kowe tumindak sedeng ora? Boten Kang Mas. Piye? Kowe Sakit. Assalamualaikum. Sapa nek? Saya dari Polsek Prambon. Saya dengar ada penganiayaan. Rangge kuwi kok iso. Kayak Pak Tidban. Ini Biyung ban. Biyung ban. Biyung ban. Kupinge Kapan kok? bener dapuk biomban. Kok iso ngudruk dhewe. Kowe ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Sak leker gentonge ning papan kene. Yo gene kuwi lirwon. Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika kanjeng Raden. Nggih. Kula menika tansah sabtu ning dalam kepatihan menika namung jaga asma panjenengan. Nanging kudune Boten kowe wonten maneh ingkang tuwin dan boten tresnani kecaya panjenengan. aja ngan saking menika sakit rasing manah kula Gusti Pare bener-bener dakwa. Sakwis. Karo menika tindak secing. Kula menika dados sekti ing dalam kepatihan. Sampun dakwa menika wano. Sakit rasing manah kula Gusti Pare. Gusti menika ingkang kula bangsat. Kaken gunem kowe. Biyung ban. Piye to? Ingkang sabar. Ingkang sabar Gusti Putri. Jelas mata jelas. Aku ki ora selingkuh jelas. Guyangan tutupe golek kesempatan kene.
Si Tanjung. Panjenengan apa? Betul apa niku, Mas? Waspadakno. Apa sing ndak cekel ning astaku? Yen nganti kowe ora gelem kandha bloko, pusakaku bakal tak rangkake ana saranjening badanmu Si Tanjung. Saestu jenengan boten percetas kalian kula, Kang Mas. Pun aja ana kula mawon kula iki, Mas. Si Tanjung, Si Tanjung. Nanging sak sampune kula mangke pejah. Aja turut kelak to. Menawi nutira kula anggon banger. Ateges kula lepak Kang Mas. Nanging menawi nutira kula anggon arum. Kula mboten lepak. Dene menapa panjenengan Yen kuwi kandha diramu anggon tarum, ateges kuwi ora tumindak sithik. Nanging sak walike yen kuwi ludiramu anggon amis, ateges kuwi tumindak sithik. Si Tanjung. Ndangao. Ndangao Si Tanjung. Si Tanjung. Ing papan kene ra ana liya kejaba aku lan kowe garwaku sing banget dak pisan tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene waspadano luweh becik kowe suwike Si Tanjung. video jebol menika kronologi ini meninggalnya Eki kalih Bina. Lah ngopo to Byung Ban ki ngopo? Panjenengan wau sampun kula aturi menawi Gusti Putri menika boten tumindak lepat. Kula kedah bukti menika. Panjenengan sampun merjaya Gusti Putri sampun kula video kula save. Ayo tak buktekke garwaku bener lan ora ludirane anggon arem. Monggo. Belum, ora Si Tanjung bantu. Si Tanjung. Oke, nek tiramu anggon arem. Aku kladuk mateni kowe Si Tanjung. Kula sampun matur dumateng Panjenengan. Ora dudu iki sing tak karepe Si Tanjung. Kene sawise ndak ampuh. Lutiramu anggon arep Si Tanjung. Apa panjenengan mboten gugu napa gak kula jawab. Coba aku kudu kepiye Byung Ban. Ayo dirukti bebarengan. Ora iso. Ora iso. Nyuwun pengadilan marang Gusti Prabu Sati. Mboten saged. Amargi kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat nanging menapa tetep panjenengan percaya. Saged raos sing manah kula Gusti Pati. Kula sampun matur dumateng panjenengan tetep tidak percaya panjenengan pati goblok. Ayo nyuwun pengadilan. Dirukti bebarengan. Ora iso. Teko. Ayo dirukti bebarengan Byung Ban. Byung Ban. Ewang-ewang ngono aku Byung Ban. Utang duit saduit utang bondo sarbondo. Sing mbok karepe Sarmi panjenengan sampun percaya Gusti Putri ingkang sanget kula tresnani. Saged boten saged panjenengan mati saking tangan kula. Yes!
Ora ana kedadan kaya mangkene yen sutradarane mboten penceting. Lah aku ora melu apa-apa. Ingkang damel cerita wau sinten? Ya aku. Lah nggih. Menika Gusti Parita Blendan ingkang kula tresnani. Sutradarane jenengan. Yen ora jenengan sing gawe cerita kaya ngene kabeh ora mati. Saged mboten saged. Aku ora melu apa-apa. Nanging menen damel cerita niki. Iya bener ning sirku ora paten-patenan kaya ngene. Ceritane kados ngaten. Ijane dalang copet kok. Aku ora melu-melu perkara iki. Mboten saged jenengan damel cerita ingkang kados makaten. Saged mboten saged yen kita mati saking tangan kula. Cerita iki ora ana critane iso dadi rambut tabui. Yen tak pateni siji-siji aku suwen. Iso rasa, kowe tak pateni. Ojo guyu. Lah, wis ati kabeh kok sindene tak rabi kabeh. Kowe ra sembrono. Jenenge kowe iki sak penakmu dhewe. Sedo alhamdulillah sukses ya. Iki dikira latihan sok 17-an ya, Mas. Iya. Terus toplake iki lakone. Iki diselengi tetembangan ya, Mas ya. Iya, Bos. Iki saking Mbah Lurah ngundang legi minta gending bang-bang wetan. Siap. Ya Wiwi apal to bang-bang mong rahino. Karo sapa kancane? Ayo. Wiwi kalih mayang-mayang. Karo mayang. Ayo. Ya nganggo musik. Ya. Iki dadi wayang iki disampiri apa-apa iso. Alah diaturi Oh, ngeten iki sing kangen toprak nggih keturutan. Nggih. Jeng ben sing kangen ludruk wayang wong ya wae wayang wong. Nggih sepintas mawon to. Nggih. Era sakniki lu sing penting sedaya saged kecakup. Seger. Nggih. Sing penting seger. Ger. Gangguan iki iso nyenengke, iso menyala. Terus Mas Kang. Dari iso menyala panggungnya dibong. Nek bang-bang wetan awakmu rada ra iso ngapalne ganten bang-bang gentolet apa sapa. Nah, spesial iki. Pamundur saka Mbah Oke, Lurah. siap, derek riyen. Lek WA aku ket sore mau. Nggih. Nah. Mas Kangko iki Mbah Lurah ngundang legi. Engko ben nular sumben sing nanggap ki ora mung nggih waras tok engko ngundang legi barang ya. Nek dikake ngene kan ya mikir sumben nek mosok njaluk tok apa ya isin. Ora nanggap dhewe. Nggih entuk salam Mas Jo saka Mas Aji Sindularas. Alhamdulillah nggih. Mau Mas Indu wau panggil. Heeh, sing awan mau ning nggonmu. Kalih panggil kalih kula niku. Heeh, ya. Ya musikipun monggo penantaken bang wetan. Monggo Jo. Thank you.
sampun kula aturaken Mbah Lurah. Nggih. Pamundhutipun. Krana wonten sesulih, Gus. Nggih. Menika dawuh saking Mbah Camat. Nggih. Mbok bilih mangke para petinggi. Nggih. Para kepala desa, pemimpin-pemimpin desa wonten medal ingkang mrunggan badhe tetembangan. Nggih, kaos pisumbang dono swanten. Wis Pak Camat wis kundur apa urung? Mbok pilih beliau Mbah Camat tasik enggak? Pak Sek. Sampun kundur. Oh, sampun kundur nggih. Sampun kundur. Napa Pak Kapolsek, napa Pak Kepala Desa sinten ingkang mewakili sing mbok menawa kersa tetembangan wonten panggungan. Mumpung tasih wonten medal kangge hiburan. Mbok pilih Pak Ridwan, monggo nderek. Oke, Mbah Camat, siap. Mbah Camat wonten kok. Wonten nggih. Monggo disepoti musik to. Yo, kaya apa Mbah Camat, yo. Dipun slerekaken riyen. Nah, siap. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu Pak Camat nggih. Nggih. Panjenengan minangka dadi pengayom kepala desa sekecamatan Prambon dos pundi, Pak? Gumergute para kepala desa mriki. Alhamdulillah, saya juga mengucapkan terima kasih pada semua kepala desa yang mendukung dalam rangka Hari Bayangkara yang ke-78. Juga masyarakat Prambon, utamanya kepala desa sangat guyup rukun, kompak. Ini malam ini mengadakan pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Saya Kepala Wilayah Kecamatan Prambon mengucapkan terima kasih pada forum pimpinan kecamatan, Pak Kapolsek beserta jajaran, Pak Dan Ramil juga beserta jajaran, Kepala Desa sekecamatan Prambon, juga warga masyarakat yang malam hari ini meresani pagelaran wayang kulit Kidalang Wijokanto. Siap. Alhamdulillah. Barokah. Derek Mbak Camat badhe nyaosaken menapa derek? Nggih. Nembang napa nyumbang derek? Badhe duet. Siap. Rondo kembleng. Badhe duet Mbak Camat. Jenengan padoske sing sekeca Mas. Mangke kula padosne ingkang menika 450 300. Ah menika. Nika mboten sambayan nggo wanduk dhewe Pak. Heeh. Derek Mbak Putri rondo kembleng. Kula manut mawon. Rondo kembleng. Rondo kembleng. Nggih, siap. Nggih, menika nggih Bu Lurah. Nggih, Bu Lurah. Bu Lurah ingkang tasih dipun padosaken wilayahipun menika. Nggih. Mriki nggih enten kok Pak Lurah sing dereng angsal ya. Oh ngoten. Nggih, mugi-mugi kemawon tetap bertahan nggih, Pak. Nggih. Loh, kok bertahan? Loh, bertahan untuk semangat. Oh, bertahan semangat. Ini ya kita yang ngarepkan betul. Enek lowongan lurah siji ki lho wi kene. Mbak Vivi, niki wonten dagangan lho Pak nggih. Pundi? Menika single parent. Nggih. Oh, terus sing RD wau nggih. Nggih, menika. Kok RD? Pak, nek jenengan niku malah mulungsara. Nek niki ngentekke ragat. Lah niki lho malah ngintukke ragat, Pak niki. Niki nyanculke dhewe pun golek pangan dhewe, Pak. Sing saya yang ngentekne ragat niku.
Monggo Pak, derek ronda komplit. Nggih. Senior Pak Kapolsek. Nggih. Pak Kapolsek terus ingin tasih Lenggah sinten mawon Pak Cawan niki. Dalem Ingin tasih Kepareng Lenggah sinten mawon. Tasik wonten Para Pak Kepala Desa di belakang. Oh. Ini seragam lengkap. Seragam lengkap. Iya, pakai Blangkon. blangkon semua. Pak DPR tasih Lenggah mboten Pak Ida Bagus. Pak Ida Bagus. Kontur. Oh. Kondur. Mau nyuwun lagen nali janjine meniki lho tak aturaken nggih. Niki rondo kemli nggih, Pak Camat. Nggih. Ayo, gamelan plus musik kaya ngapa? Yuk, dalam. Pak Lurah, Pak Nggih, Camat menika. melu-melu tiang-tiang ngoten niku. Oh, nggih. Ya karena kemajuan media sosial Mas Betul, dan dunia betul. digital dados teng griya menika saged nyetel YouTube, karaoke nang dalem menika Mbah Camat menika sinaune karaoke teng dalem. Oh, Nggih. Tapi nggih ahli vokal saestu. nggih, sae kok. Swantene sae. Cuma kula dereng tanggapan ngoten mawon. Ampun, malah ampun. pisan. Mengkren jenengan tanggapan kula ora payu. Kukur dhewe-dhewe to. Nggih. Pak Camat, Lah nuwun. sembah nuwun sanget. Sampun kersa nderek sumbangsi wonten pakliranipun Mas Kangko. Mugi-mugi anggenipun lenggah ngasta camat Amin. saged to beramanah Amin. langgeng momong sedaya kepala desa Amin, sekecamatan. amin Allahumma. Amin nggih, Mbah nuwun. Matur suwun. Tepuk tangan untuk Mbah Camat. Yes, Mbah Mbah nuwun. Alhamdulillah. Dan saestu. Iki akeh banget lho Mas Jo sing nyuwun lelagon versi pegon utawa versi jaranan. Luki saking Bali Turi Prambon Rahayu matur nuwun Madalang nggih. Uga ki mau saka sapa ki Sugeng dalu Pak Dalang nggih. Menika saking Margo Agung Samboyo Putra ngetrep Prambon. Siap. Intun ngagem sedaya so para pandemen Pak Kangkong nggih. Sugeng mirsani nggih Rahayu ya. Iki digarap cara samboyonan ya semampune awake dhewe. Nggih, derek. Nah, sing rong nembang Budwi karo Gentari, oh Gentari ya. Gentari karo Congpe. Nah, yo garap samboyonan yo. Disupoti cara Bali so. Yo kaya apa? Yo mari berdiri yo Gentari dan Congpe. Pak Marsono Pilang Kenceng juga monitor sembah nuwun. Lagune lali janjine pamundhut saka Pak DPR. Nggih. Para pensi penjenengane Mas Ida Bagus. Siap. Beliaunya juga sangat peduli dengan pagelaran. Sering menghadiri pagelaran dalange awake dhewe ya, Nok. Ya, pancen Estu. kaya ngono. Matur nuwun. Niki Mbak Congpe Nggih. kalian Mbak Betari. Gentari. Oh, Getari. Gentari Durga menika. Wong ayune kaya ngono kok Betari Durga ki lho. Oh, lah iya to ngono. Lah nek Mbak Congpe iki kaya disawang nyenengke lho, Mas. Nyenengkene piye? Iki saestu bocah wanita dhuwur ora ndek ora ki cara mengatur manajemen perekonomian rumah tangga itu hebat. Bisa tarik ulur gitu loh. Iya. Ngono. Aku nyenengke ora. Lah nek Gentari nyenengke. Nyenengke apa? Watuk mau ketok. Ketok piye? Wong wedok iki ya. Ora. Loh kalau istri saya itu kalau jalan nuwun sewu pasti kelihatan body language-nya itu kelihatan. Oh betul. Itu jadi serasi ngoten lho. Ah. Enak, lemah gemulai, lembehane yo cetha gitu. Iya. Sing kalah karo pacarku. Pripun? Pacarku lek munggah panggung ya, mesti ngene. Wah, ngalus tenan lho. Halus no iki. Ngene iki bingung kok Napa, Mas? karo ngempit.
tulisane ya mboten kok. Iki karo mak sengkring. Ora sengkring-sengkring. Aduh, sesuk nek tanggapan anu ulune irung nang dibrodol kok piye kaya. Malah kaya jerabut-jerabut. Kuwi jane ulu irung apa barongan. Barongan gitu. Kowe iki mbok aja sia-sia pek kuwi senajan. Walaupun kamu itu bagaimana keadaanmu tapi aku tetap sayang sama kamu. Tenan ya. Tenan. Iki engko sampean ora oleh mulih. Apa? Iki engko arepe disate karo Pak Dikin. Disane. Ada wedhus ya kan ya. Kan urung enek sate banci. Hei. Wedak. Tapi jangan memandang sebelah mata. Iya. Bahwasanya Gentari ini adalah salah satu perwakilan dari waria. Ora gelem diarani waria kuwi wedok. Aku wedak. Mau salin ya karo ibu-ibu presiden ngoyo ya bareng ibu-ibu presiden nek iso mbok parani banci. Nguyuh awakmu ya mau ya nangis ngono lho. Napa nangis? Bareng metu lah kok. Lah kok tukul. Enek oyote. Kuwi udu oyot kuwi caplak ning permanen. Salah satu apresiasi jangan memandang sebelah mata bahwasanya waria juga ikut dalam berbudaya. Iya. Siap. Ngene iku lek tenanan nyatane ya nyambut gawe tenanan. Sugih lho Mas ki, tabungane akeh banget. Iki tabungane oke. Iki ning dinding kon tabungan kok. BR Bank BRI. Kapanane ning angger minggu ki ning nggone Bank Jo. Baru sekarang. Suarane delon-delon, suarane delon. Ngono. Coba Mbak, jenengan Mbak coba. Duh, lali janjine kok nyapa piye. Sesal ombe. Untukmu ngisor dhuwur kok mbok wae kawat gigi. Biar apa, Dek? Biar rata. Oh, berarti sejajar atas bawah. Bojoku tak nyepet guyu, Nduk. Tak nyepot. Ndek iki tau dikawat lepas udan anu sambar bledek lambene kenane. Ora mbok wae grong kok masalah. Kaya karo aku sia-sia terus nyapa Lah iya, aja ngono. nih. Saya enggak sia-sia. Sia-sia. Nyapa Ya, to, Mek, apa Dut. kurang kelegan apa piye? Wis kelekan. Allah, Mau mambung ya wis jos awakmu. Jos piye omong kowe. Ndek iki nggawe gaya ketek momong aku. Kok ketek ngomong. Awake dhewe ana ya Mas ya. Awake dhewe biasa wae. Helikopter ya. Wah, tenan. Bojoku iki kowe ora ngerti bojoku to kowe. Helikopter. Iki dadi brand ambassador Delongkas. Apa? Iki ning Surabaya no. Apa? Iki nggih percontohan gendul apik lho iki. Modele kaya nyenengke to ngono. Imut lucu. Benjang suarane Suaramu sak pira, Nduk? kalah karo pacar bojoku iki. Bawa. Bawane apa ya? Heeh. Ora usah bawa ya ora apa-apa kok. Aku nggih. Aku nggih. Ya, iki aja ana pamundhut lho. Suaramu didono sik. Ral. Rale, ra. Heeh. Dadi le wong ati. Oh iya kuwi lho. Dina Minggu sing. Lah, Dina Minggu sing ayo Gen Daca. Wong sing mesrang. Sik, ben bojone kritik sik. Mesrang ini lho, bojo iki mesrang. iya. Wedi to kowe. Nek jejer ngono genah apa mau diarani ngono nek karo klitik karo sing wedok ki, wah Bu klitik dateng pundi nek genah. Lah kalian sinten Pak Klitik? Pak Klitik. Lho Pak Kangko. Nggih. Kalian sinten? Kali Bu Kangko. Masya Allah. Lho Pak Kluthuk. Dalem. Kalian sinten? Kalih blukuduk. Iki blukuduk lah menika lho iya no lah kan nggih aerator dhewe to iki. Jajal Dok, sampeyan. Rale. Dina Minggu sing tak tunggu. Enteng. Kowe ngajak neng Tawang Mangu. asik. Ayo Pas, ganti pas. Mbak Gendari. Ayo bojomu kuwi. Nganti Wedok. Tak biasa cengelmu enggak. Wedok. iya. Teko malah nganti. Lah wong ya lanang lho asline. Ora. Wedok. Rada rene. Lho itu. Lho sikilmu lho. Lho iya. Padha. Deloki. Aja dhuwur-dhuwur. Lah, Cah wedok iki cilik ngene lho sikile. Bojoku kan sikile lho cilik, ramping. lah. Lho sikilmu. Lho iki. Lho kok padha? Nah, kowe ndak ngerti. Bojoku iki turunan kalkun. Kok kalkun to. Wedok salah wedok. Aja kalah yo, Nduk, karo bojone. Ayo. Sik. Ayo. Wedok. Dina Minggu sing tak
tunggu ya Mas. Kowe ngajak apa? Neng tawang mangu. Neng aneh nganti lingsir srengenge ati. Aduh. Oh. Wes. Apa Mas? Ijel aku. Loh, Lah ini kan ijel napa bojo kok dijel kayak gini apa aja? Sik, bareng ini. piye? Ganjel. Aku karek nikmat. Pedhok kancane kok. Lah kok ini sumsume. Mau dipadakne ben padha kok iso masane. Coba aja nganti kalah luput lho, Dik. Ya, tak tungtak. Anu iki digarap Samboyo. Ya, kayak apa? Yuk, terang dudung. Yuk, kayak apa? Samboyo Putra, yuk. Bagus. Tunggu kowe ngajak neng tawang mangu masih Jangani. Makasih. Putra Bengawan. Ibu Ayu Rahayu Australia Linci Ucul kagem panjenengan Ibu Ali janjine
Lah nggih. Mula ki wis diagendakan setiap tahun tur masyarakat juga mendukung. Nggih. Saking Kapolsek uga serta anggota dan jajarannya njumlah lagon lamunan kelawan selindang biru. Oh ya. Nggih, dipun aturaken. Ya, ya. Bagi pecinta wayang rada sabar luwih dhisik. Oh, ngono. Engko bar iki iso mbacetke lakon Pandu Suwarga pamute saka panitia. Oh, ngono. Ya. Sapa sing nembang? Ayo. Bu Dwi Kurniawati Genti. Ya, karo sapa? Anu, karo Mbak Putri karo Mayang Anjarsari telu. Ya, support musik Mas Coro. Yuk, goyang Pak. Yuk. Alungan seru. Mas Joko bilang kenceng, terima kasih. Lamunan apa sindang biru sing iso digarap karo gamelan. Selendang biru. Selendang biru nggih. Nggih. Mengke lamunan iso diaturke nggon gara-gara. Nah, iki nek wajib 200.000. Terima kasih Pak Kapolsek serta jajarannya. Ya. Dipasne larase karo gamelan. Nganjuk tidak alergi dengan musik ning nek wayangan kuwi sak bisa-bisa tetep gamelane melu gabung diarani campur sari. Nggih, olah modernisasi. Nggih. Boleh kita ikuti tapi tradisi jangan ditinggalkan. Betul. Oke. Yo, kayak apa? Selendang biru. Yuk, kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Yuk. Bro, sembah nuwun. Mungkin wis sedaya sinakung sedianipun. Nggih. Rindro ya. Kelo sawangan mendung mentiung ning jagat negara Ngamarta.